Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Endah S. Widya kanthi ira-iraan Tresno Kapisanku. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken kanthi pungkasaning atur. Sugeng midhangetaken. Aku mahasiswi S2 Universitas Kawentar ing Ngayogyakarta sing lagi nindakake tugas akhir lan uga mulang ing SMA Negeri Pinggiran Ngayogya. Nindakake tugas akhir lan mulang ndadekake angel anggonku ngatur wektu nganti nglirwakake bapakku sing wis sepuh. Kamangka sowan bapak butuh wektu mirunggan. Bapak kerep nakokake anak barepe iki amarga dunungku ing Klaten lan bapakku ing Desa Mencil ing Temanggung. Nalika bapak isih sehat kerep rawuh ing gubuku mertakake anak barepe kanthi ngejak adik-adikku bareng nandang gerah banjur arang rawuh nanging kerep nakokake aku, "Mbak, bapak kangen Mbak Indah didhawuhi rene." Sawijining wektu adikku nelpon, "Sesuk ya Dik, tak ngerampungke gaweanku sik." Semoyoku, "Mbak, aja egois Mbak, mbok disempatke, bapak ora kersa dahar, awake lemes." Kandhane adikku rada nesu. Krungu kabar ngenani bapakku, dadaku sakal sesek. Dak bayangake bapak sing lagi gerah sarian lemes. Kandhane adikku, bapak ora kersa digawa menyang rumah sakit. "Ya wis, mengko sore aku tak meluncur." Aku kemudu kudu arep weruh Tresno Kapisanku iku. Sawetara aku siap-siap, ngerti-ngerti wis sore. Wedi yen kewengen sore iku uga aku mangkat kanggo kanca sepi anak-anakku sakloron diajak. Sadalan-dalan aku mikir bapakku, dodo iki kaya kesuduk dom bayangake bapak sing lagi gerah. 3 jam dak pecai dalan Klaten Temanggung tekan ing pelataran ngarep omah. Jam tanganku wis nuduhake angka 11 wengi. Anak-anakku dak gugah ora sronto nuli padha mlayu marani simbah kakunge. Kamar sepi malih regeng. Bapak katon bunga banget priksa putu-putune sing langsung ngekep simbahe. Tanpa karasa eluku ngembeng weruh raga ringkih katresnanku. Dak cedhaki priya kang ngukir jiwa ragaku iku. Dak gegem astane, asta sing biyen pengko ngrengko aku saiki malih kuru. Alon-alon dak pijeti asta lan sampare sinambi jagongan lire. "Pak, teng rumah sakit mawon nggih. Kersane ndang sehat. Nek pun sehat, mangke tindak Klaten, mlampah-mlampah kulineran." Mireng pambujuku bapak orang ngendika sajak menggalih, "Nggih Mbah Kong, aku pengen dijajakke simbah." Tembunge putu-putune. Sawetara wektu menggalih amarga padha dibujuk anak-anake uga putu-putune
Wasana priya 75 taun iku kersa digawa menyang rumah sakit. Raga ringkih iku dipondhong déning sisiane adikku. Tekan rumah sakit, ruang VIP sing dadi pilihan kanthi pangajab Bapak Antuk Tombo sing paling becik. Wengi iku bapak diinfus, esuke wis katon seger. Diagnosa gula darah sing dhuwur, esuk iku uga wis medun alon-alon. Wektu kerasa randhat, isih tengah wengi, kamangka aku ngarep-arep ndang esuk. Swasana kamar atembok sarwa putih iku saya tintrim. Lamat-lamat dak rungu ngerike jangkrik, pisan pindho keprungu kemriciking piranti stainless saka ruangan jaga sacedhake bangsal VIP iki. Dak jaga raga ringkih iku tanpa kendhat. Bapak sarene katon kepenak, nanging dumadakan bapakku ndrodhok, nanging awake panas. Dak unekake bel emergensi, ora let suwe perawate teka. Sawise dipriksa, jebul gula darahe dhuwur banget, yaiku nganti 600. Disuntik obat pangga panas, mula banjur diinfus insulin nganggo alat khusus. Panase wiwit sirep. Ndungkap bangun dumadakan bapak ndrodhok meneh, awake malih adem banget. Aku bingung sabisaku ngupaya supaya bapakku ora kademen. Dak kemuli nganggo kemul kandel, dak degep kenceng, isih adem. Banjur dak gosok dramaan astane, pindah gosok dramaan sampare. Suwe-suwe awake wiwit anget. Aku banjur nyeluk perawat meneh, jebul dosise keluwihen. Kesuwen anggone nyalurke insulin, mula gula darahe dadi ngedrop. Ya Allah, perawate kok ora teliti. Pengin dak srengeni perawat mau, nanging tanpa guna. Kabeh wis kebacut. Aku mung pasrah marang sing kuwasa. Wektu iku uga aku nelpon adikku. Ora let suwe adikku teka. Tanpa rembugan meneh, bapak njur dipindah menyang ICU. Bapak sing sadurunge isih bisa ngendikan saiki mung mlumah lemes. Aku lan adikku nunggu sinambi ngelus-ngelus sampare bapak sing dibrongsong kemul lorek. Kanthi pangajab tuwuh keajaiban, dak sawang pasuryan pucet kang ngukir jiwa ragaku. Dak demok delamaan sampare bapak kok malih putih pucet. Dadaku kumesar, sakal hawa panas merambat menyang siraku. Ya Allah, sedaya kawula pasrahaken dumateng Paduka, nanging kawula nyuwun paringana ingkang paling becik kangge bapak kula. Batinku jroning donga. Bapak, bapak. Adikku kami tenggengen weruh ragane bapak kang saya pucet lan anyep. Bapak kedah kiyat, ampun meremawon. Putu-putune pengen dijajakake mbah aku nge. Kunem kulire sinambi ngaras pasuryane bapak. Wusanane bapak megeng napas, mungkasi napas kanthi esem ngrenggani pasuryan sing isih katon bagus. Kelangan iku perih lara, nanging tetep kudu ikhlas marang apa sing dadi kersane Gusti kang murbeng dumadi.